Jek. Doyong waru doyong. Doyong mangklung ngengetan. Ayu moblong dadi rebutan. Cilek iratane. Tutuk nah. Terus piye? Lho ya. Jo dilirik mung pulatane. Berarti pinter kowe. Lah apa? Doyong baru doyong. Doyong mangklung ngidul wangsalan ya. Ya. Aku sing gawe, kowe sing Jawab. Ayu moblong ra bisa kumpul. Bener. Godhog grontol kayune jeruk. Megal mega gegeden bathuk. Ora mungkin, Lah iya. Ora mungkin. Iya. Ora mungkin. Bener kok. Saiki Mosok gegeden bathuk megal-megal. iya. Ngene ya. Perkara napa? Metune bareng ngetokno wong sapi. Berarti pinter tenan. Banyu butek nggo ngombak kotang. Anake mentek kena nggo nambel utang. Anak kok nggo nambel utang iki. Ate ora, jaman saiki ku mbok ado anak. Ora enek ah. Ana. Iku lho ngene yang jrong, kowe sing gaene rono. Wah, kowe edan kok. Lah apa edan aku? Apa anak kok didol iku? Lah ora. Sandale diguwak ngidul. Nek ra karep rasida kumpul. Pangsalan ki akeh ya. Nah iya. Embane yo ngene, Mas. Keteklek majorone. Heeh. Gone ndeklek ana bojone. Ning banget pinter nggone wangsalan ya kalah karo bocah-bocah taman iki mau. Ya iya ancen bener. Terima goyangan sithik 50.000, goyangan sithik 20.000. Lah kowe pengen Padha-padhae ketoprak. Dagelan karo mban dibedak-bedakno. Lah kok ngono? Lah ya nek mban mau ya ta bocah-bocah taman medun do disawer. Ya iya to. Saiki kowe ya karo aku ya aja Iku lho, tukang orjen mrene taman iki. ngapa, Mas? Apa? Ora tak lilakno kengko lah ya tetep bali. Sing tak kuwatiri teko jero terus mbok jaluk meneh. Nek iku ora ngarah dijaluk kowe Mas Betet. Lah lho pamit mulai sangune kok ijen mentah lho. Mentah lah iku kanggo kowe ya. Ning ya ora apa-apa ti. Ora ketang piye-piye awake age metu wis entuk dhuwit 20.000. Lah kok iso 20.000? Lho 20.000. Iki 5.000 are 20.000. Mripatmu konsol ora ngerti dhuwit iki kok. Lho, maksudnya piye? Lho iki ngerti dhuwit apa ora? Iki 5.000 ya, Tet. 20. Bener nek kowe sing katarak iku. Lho kok iso katarak lho? Lah iki kok iso mbok arani 20 iku piye ceritane? Saiki tak takonke nek ancen ngerti dhuwit tenan. Iki piro? 5.000. Lah iki piro? 5.000. Dadine 10.000. iki piro? 5.000. Iki 5.000. terus 10.000. 10.000 tambah 10.000 20. lah ya dhuwit 20.000 mbarani 5.000. Lho, Dagelan kok koplak ora ngerti dhuwit. kowe sing biyen to? Oh, iku lho. Ayo susuki 15 kowe. Sing muni 20.000 mang sapa? Genaku. Lah nek sing muni 20.000 kowe, berarti sing nusuki kudune sampean. Sampean mara mriki Mas, tak susuki 15 Mas. Perkara nyusuki 15 aku wong. Lah wong iki rak ya 5.000 to? Iki 5.000. Bener. Lah nek tak jupuki siji-siji kan ya 15 ah. Iku ngono. Enak ngerti dhuwit tenan. Dhuwit iki asli apa palsu? Ya asli leh, Mas. Titikane nek dhuwit iki asli ku kepiye? Titikan ana gambare iku lho sing nggo kethu. Pak Soekarno. Saben-saben dhuwit ana gambare. Lah iku iya. nek sing gambare Pak Soekarno. Heeh. Nek sing gambare manuk. Ayo.
Ya aku ya ora iso nyepadakno ret kabeh. Mulane iki nek ora ngerti takonono sing ngerti. Kowe ngerti? Ya ngerti. Carane mbedakno duit asli karo palsu kuwi gampang. Kok iso lah, Kan? Duit iki gambare apa? Gambare Pak Karno. Gambare Pak Karno. Delening EPP plek. Ya. Iki wong iki jotosen. Terus Mengko nek ana suarane watu, berarti kuwi palsu. duit iki mbok kon jotos. Heeh. Nek ana suarane atuk, Mesti palsu. ora lah dijotos nek sing suarane tetep atuk. Wong tangane sing kena kok. Kira-kira ke gelem? Gak lah aku, Kira duit iki ke gelem? gak lah. Cara liyane duit iki dia gelem? Gak lah aku. Ah, ora ngandel lah. Kayak ngerti sini dompet iki. Apa isin duwetem? Kira-kira duit ning dompet iki ngerti kowe. Nak ancen ngerti PNKB nek ijeh kurang tak tambahi bojoku. Hehehe. Mah aku ndek bojo dhewe kok. Ayo, ngerti sini dompet iki. Aku mbok kon ngomong pira isine dhuwit. Nah, Ya ora ora wong ku dhuwit-dhuwitmu dhewe kok. cah koplak kowe iki. Lapo gendeng-gendengno aku saiki tak tondhepoin soalnya wis entek-entekan iki pajar-pajaran. Duh. Ngitunge kok dadak ngene ku pirang miliar duit mleh. Lho kira-kira pira? Lah ya isine pirang miliar kok dadak nganggo diraup. Jalan gedhen pira? 300. Salah. Lah pira? Blas gak ono. Lho, ya. Ngono kok dadak mbok pamer-pamerno nang kene le ya Mas Bebek. Oh, gak pamer Mas Kenti. Lah kok ngono? Lah timbangane ke nyambut gawe. Ah, Nyambut gawe paribasane medun panggung munggah panggung. iya to. Bayaranmu kira-kira pira? Aku ngono gak tak bahas. Kok kowe iki tak takoni kok gak mbok bahas. Moh aku mau bahas perkara ngono iku. Mundak kaya lakon sing nduk ingi ora-ora dionekno iya. Ya ora sida, Lah iya, ora sida. ora lah. Koplak. Tak remukno nisan dine iki. Bosok kowe. Bosok karepem. Soale Sing penting ora usah bahas duit. Nah. Duit akeh ojek kurang. Si- Sing penting melu manggap. Apa? Melu seneng-seneng. Nah, manganyu bagya kowe ngono lho. lah salah kowe mari ngira-ngironi terus kok. Melu seneng-seneng. Acarane sedekah bumi Ah. dongakno. Ah. Muga-muga kalis lir ing sambikala ora nalangan sawiji apa-apa, murah sandang, murah pangan, adoh bilahine panjang yuswane kanggo masyarakat dusun Ganggang mriki. Alah. Donga kok duawane ngono sing ngrungokno nganti wegah. Lho. Ya donga ancen ngono kuwi ya. Donga iku sing penting cekak aos. Mbah kok isih melekmu sing gekno kopi aku iku kok. Iku kudu ngabang, Mbah, matur nuwun ya, Mbah. Heeh. Jebule jembah wedok. Wong donga. Donga iki ora usah akeh-akeh. Nah, Donga sing penting sithik ning mirasa. mirasa. Lah nek kowe coba jeki Mas Beda. Donga kok teko ndi mau? Ya tekan Jawa. Donga kok panjang yuswa. Kira-kira ke dikeki dawa umurmu ke gelem? Ya nek dawa umure gelem tetep Gelem tenan? gelem. Wong do mati kabeh kowe karek urip dhewean. Ora ana. Ya aku kok dadine mlungsungi. Mulan berarti ora gelem kepengin umur sing cendak. Perkara umur pati urip dimantung karo sing gawe Ora urip. takok. Tak ceplokno nisan saiki timbangane kesuwen. Angel mati kenti. Lah tek angel lah apa gampangan ambi aku kok. Donga Heh. sing mirasa. Apa? Muga-muga sedaya warga masyarakat dusun Gagan sami selamat. Ya bener nek slami samete ya mula bener muga-muga slamet kabeh. Lah mulane kuwi, lah Ah. saiki duit akeh nek ora selamat kanggo apa? Lah iya. Oh. Oh, iya to. Iki mau ya to sing Gini. nonton. Iki Ah. ora mung mligi sedekah bumi Bloko. bloko. Bener, Mas Uga ana Betet. sing duweni ujar, ya to.
ujare apa Mas? Ujare iki so nek ana ketoprak sedaya bumi nek awake kuwarasan arep nonton. Lah bener. Dening iki agi mari. Nah. Nah, kuwatir mengko nek kembuan, muga-muga ya waras. Nah. Iya toh? Ya bener. Bengi iki ujare wis di udari. Carane wis luar gak duwe tanggungan. Mas. Mulakno kabeh dulur kene tak elekno nek seneng atine embane arem-arem isine tempe lho Mas Bedet. Nah, nek kurang sakliyane kuwi ya ana sing duwe ujar meneh. Apa? Sok, nek ana ketoprak sedok kabumi, ketoprak saka Rembang, aku arep nonton ning ngarep panggung tak sambi nyingkur. Bengi iki wis diudari lho, iki apa lho? Ora apa-apa, melu lelekan bae ku. Sing ngomong melu lelekan sapa? Wong genah iki mau buke mbae iki ya ngerti pengumuman sore mau. Apa? Sok sapa wonge sing gelem nonton ketoprak Telaga Budaya nganti tutuk cerita. Sesuk entuk hadiah. Apa Mas? TV? Lho sing ngomong TV sapa? Kulkas? Ora. Dispenser? Lho sing ngomong dispenseri lho sapa? Lah apa? Lho. Hadiah e? Karipan. Masyaallah. Tak kira nek entuk kulkas sing aku gumun. Gene gumun karo bose ketoprak Telaga Budaya ti. Lah apa? Ketoprak kono-kono ya to. Didol larang-larang ana sing 38 juta, ana sing 40 juta. Lho ketoprak Telaga Budaya lho tikenti. Pira Mas? Lah ora larang murah. Pira? Lah cukup didolno gedang sak tundun. Lho. Kok iso cukup didolno sak tundun gedang sak tundun temu pirang perkara? Monggo nanggap ketoprak Telaga Budaya tak kandhani. Mosok lah. Kandhani kok. Temu pirang perkara Mas Bedet? Kok teko pirang perkara carane adol. Lah adole terus piye? Didol sak tanahe. Lho. Tegese adol gedang sak lemahe. Nah, mulane kuwi. Wih, ketoprake. Gene ya. Sing wedok ayu-ayu. Sing lanang mbarik-mbarik gandeng. Ya bener aja. Ning aku pentas bengi iki rasane kaya ancik-ancik eri ya. Lah iso? Nek kok ora kuwi piye? Lah kok ngono? Sore mau ana sorenan dangdutan jogetan. Do gial-giol. Oh alah, ana serimpen ya do ndelok ketoke serimpene ayu-ayu. Ning mau lho pas perang niku aku dadi wedi. Lah kok iso wedi ana apa Mas Bedet? Ora wedi piye? Heh. Ketoprak ditanggap tenan-tenan malah ngapusi kok. Lah kok iso ngapusi ku piye lah? Ora ngapusi ku piye lah tikenti. Kowe ngerti perangan mau apa ora? Iya do perang gelut do paten-paten suduk-sudukan. Iya. Mati to? Heeh. Sing ngomong mati sapa? Iku lho ning mburi do ngenteni bayaran. Ancen iki ceritane kudune ngono ya Mas. Iki ketoprak panggung sandiwara. Ha iya to. Gambareke urip apik lan ala. Mulakno ana tuladane tontonan nek iso kanggo tuntunan sing becik sing apik. Ning jaman saiki do diwalik, tuntunane do nggih tontonan. Mulakno sampean lan aku gawe tuladha sing becik sing apik, ana tuladane becik ketitik ala ketara, rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Ngono lho Mas. Cocok sithik iki mau. Lah nek ngono, jare mau ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Nah, nek kanggone aku ora. Lah kok iso? Becik ketitik ala rupamu. Rupa elek ngene tembok anu wae, loni wae. Tekok wong kene jake aku ambiku ape endi? Lho takoni make kinten-kinten kula kalih kentiak. Sae pundi, Mak? Lho, ya ta? Walah, jawabane ngloro ati. Lah nek ngono, padha. Ya tetep Mbah Wedok milih aku. Lho terus milih kowe kanggo apa, Ti? Lho, apa ditokno anake aku ndengi kok. Jabang bayi. Lah kok iso jabang bayi iku? Lho bocah urung dadi ngene arep ditokno anake. Iya. Ya Allah. Ning ana klerune sithik. Klerune apa? Kono jemah pon. Sing aku rejeb bare. ana piye dina karo wulan padha-padhakno. Lah iya iku dak ora pas ya. Ngene lho Mas, sing penting bareng-bareng melu ndedonga ya to. Ah bener. Iki yo mati.
Sentongane tata sing apik to. Ana buntute ae. Ah, wis muni. Nah. Iya to. Sing penting awake dhewe lho, kancane jeneng kene. Iku ra aku. Iku wong bodeh iku. Oh, mati neh lah. Iku lek Hadi Kurin gitu Oh, iya ta? Jangan menunjukkan. Oh. Iya to? Nah, jare ana tetembungan. Wis to, suaraku banter. Nah, ana tenong, ana pateke. Ngomong ra ana enteke. Ayo sing baku gawe seneng-seneng. Sadurunge seneng-seneng ayo ndedonga muga-muga sak rampunge sedekah bumi sedaya warga masyarakat dusun Dagan kene tansah lestari widodo pinaringan panjang yuswa pinaringan bagas waras. Nah, saiki disugata nganggo cara apa? Monggo kersa Mas Kenti. Iku isih ana mau panyunane Mbah Suyadi sebelah kono jalukane raketang sipisan kono ngenehi pepeling bendo eling karo sing kuwasa. Senajan to piye-piye ya to, aja nganti ninggalke kewajiban 5. Bener Mas Betet. Aja nganti lali awake dhewe iki minangka kru ketoprak telaga budaya. Ayo bareng-bareng nyuwun pangapura dhateng sedaya warga masyarakat dusun Dagan. Mbok menawa wae anggone awake dhewe paring lelipur rina lan wengine kirang penggalih utawa ana omongan sing kurang wicaksana dumateng ngarsa panjenengan kula sak katri nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sing baku andum slamet, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Ngono ae. Suka-suka kudu eling lan waspada Mas. Bener Mas. Ayo ndereke. Ayo. Iki dhewe nggih.
Brojonata ngaturaken kasugengan napa sebabe ngantos kula sowan wonten ngarsanipun Kang Mas Brojonata. Jalaran Kang Mas Sanggara ngedal samangke barang pamuk Kang Mas. Barang amuk sih. Lho, lere piye Mas? Kang Mas barang amuk. Awit kiri kula semanten kula kepengin sangat bebesanan kalian Kakang Sanggara. Ning puntuning kula wau sabar. Mboten saged dados bebesanan kali Kakang Sanggara, mila malah kapura ndadosaken barang pamuk wonten ing Kadipaten yen kaya ngono pancen sing luput kuwe. Mila Kang Mas, sisan damel kula nyuwun pengayoman wonten ngarsane. Iki dudu perkaramu, iki perkaraku karo Sidata. Aku wis ngerti sing sareh. Sabar luwih dhisik. Kowe kira ngerti apa Kang Mas? Sampeyan sumikir. Ora ngerti kebuten to. Kowe aku lan Sidata iki kadang tunggal wiritan timbunan slawe. Ana perkara dirembug sing becik. Aja kok terus murino penggalihe. Aku ngerti. Sampeyan dulurku tuwa tunggal wiridan nalika manyiswa ana ing pertapan Slawe. Nanging sampeyan dadi wong tuwa kudu bisa milah-milahke ngendi kang luput lan ngendi kang bener. Iya. Aku yo ora ngerti perkarane wis. Lah kowe bilane wong tuwa. Lho. Wis to sabar, ana apa iki ora kok rembug mah. Mergo ana kejadian ngene. Putriku Indraswari iki dina gerak salah konen. Edian, wong perkara sabar. Nggone bebesanan aku antarane Yayi Sidarta. Biyen mula wis dikandhakake. Tunggal wiridan ora kena sesi nisia. Ayo to. Ya. Lah nek ana perkara niki njur kowe grusak-grusu. Kok pengen males wirang dadak nganggo garep mateni marang sedulurmu ora prayoga. Wong ora ono sampeyan lakon. Ono nyata kang belum yo ngene papan iki. Kabeh menungso niku amung nglakoni kapuh pinating Gusti ingkang gelar jagat ana apik ana ala mung gumantung Gusti Gladak. Sampeyan ngomong kaya ngono mergo sampeyan ora ngakoni apa kang tak rasake. Kabeh ki aku ora maedo. Jejere wong tuwa duwe anak sing edan perkara siji kuwi. Wis arep wae yo. Logo. Ngopo? Darah paman. Sampe ngono. Kakang Sanggara. Wong wis aku mangsa yen to kalah karo sampeyan Kakang. Sabar. Lho. Ora lelong dikuku. Mencre. Oren esok pasar, sore warung. Esok tempe, sore jale. Engko ditata sing apik. Ditata sing apik yen becik. Kaya katerus to. Aja grusak-grusu. Oi, murid-murid orang Kota Slawe. Kaya jam gembelo siramu. Wong saling murid Kota Slawe barang tupes kilo, iki lho. Wong kabupaten penantangnya sapa? Kombaran wong kemu lho sampeyan kabeh ora. Ning aku mangerteni. Srik nalika semono. Mula kowe
Aja iki aku sing bal mapak karo. Yo. Sabar-sabar munggah ing putat nyatane ora ana kowe jere. Dadi kowe iki murite Bapak Resi Gutama. Menika leres. Adat lupiyane bocah desa iki lugu. Nek ngomong lor ya ngalor, nek ngomong abang mesti abang. Lah mula kuwi aku pentakon marang kowe. Pamriye diganjar apa lan dipalugan apa ngono lho. Ya diangkat dadi senopati piye bupati. Pamanmu jare
Gusti Utama kang bisa ngusadani wong grah salakone. Mergo aku ora duweni ngilmu sing kaya ngono. Menika Dimas Keleresan. Nalika riyin kula menika nate dipun wejang Bapak Resi Utama. Ya. Kang supaya saged mangsulaken kang Ya, salakone. Yen ngono sisan gawe aku njaluk pitulungan karo kowe iki anakku lho ya. Sajane ayu mergo edan iki dadi ruwet-ruwet. Nek kene wis mari ya kowe kok ngerti dhewe. Ya ayu. Bendino tak salono terus are. sakniki menika badhe kula. So enggane gadi itu wis jam 3 iki. Kancane wis bar kabeh are. Alhamdulillahirabbil alamin. Padha ae. Wis sepisan meneh aku nilakake gumpanuwun keng tanpa pepikir. Dening kowe sepisan bisa nyelametake lan nyawaku kanggo keloro. Kang sira bisa musadani lan putriku Indraswari. Ing kene aku bakal takon lan sliramu, apa sekirane kowe ana ing pertapan Putra Slawe wis duweni bojo? Ngantos sakmenika kula dereng gadhahi. Wah, nane bocah semono begini kok ora wis gandeng lho ora duwe pacar gini. Umpama kowe tak jujuke marang putriku Indraswari, sekirane piye? Kula nggih urun-urun mawon. Nak kurun yo kurun kok kurun-kurun mawon piye. Gelem yo gelem. Lah kula urun lah mengke sing niku mboten kurun. Ngono, bakune kowe gelem Indraswari. Iki kabejan kanggo kowe. Mergo apa? Nalikane kang sira tak jodhokake marang sing ndi mau cah. Lah iki apa yo? Calon mati. Mergo iki urung jodohmu, iki jodhone sapa iki? Iki. Lah iki sapa? Iki Raden Lesmana. Kowe yo wis duwe calon dhewe. Menika paman. Lho, iki jare senopatimu. Nggih. Lebat ya, Mbak. Saben dadi iki wis genah, wis nemu jodoh dhewe-dhewe. Umpama ora kaya ngene, mesti bakal ana paten pinangan, bakal ana pecah. Sedulur lan sedulur Bojone kok kowe iso sare. Jebul sampean dia ngomong. Ojo apa iki wis rampung perkarane manut karo matur karo kae. Ayo, Monggo. sambung iki sing tuane sisan. Monggo sareng-sangerem gembul bujana. Mugi-mugi selamat yang nanggap, selamat disintami. Assalamualaikum warahmatullahi